Si rahmat tentrem rahayu saking wilasaning Gusti Kang Maha Welas Asih mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira ing jiwangganira panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung dumadi raharja niskala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun para pepundhen, kadang sesepuh pinesepuh ingkang tansah anggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang tansah pinundi. Trahing sutresna budaya adiluhung ingkang mardikaning budaya luhur sumrambah kadang mitra pitepangan ingkang tinangsulan tangkebing pasediran agung Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangra kanthi manengu puja ing ngarsa dalem zat Kang Maha Kawasa keparengna kula jejering pambiwara ngemban dawuh saking kang jumeneng wigatos sing sedya Bapa Santosa dalah Ibu Sri Yohana Swargi datan sanes anglantaraken rantamaning adicara pahargyan penganten sarimbit tumrap Roro Ayu Angelina Eka Friska Atmojo putrinipun Bapa Santosa Ibu Sri Yohana Swargi dalah Roko Bagus Alif Wildan Alwafi Atmojo kakung Bapa Haris Ibu Sri Juliati kanthi gilaring tata cara ingkang kinersakaken kados mekaten sepisan purwaka tedhake risang penganten putri saking Palereman Manjing Sasana Pringgo wonten ing kaduwe angka kalih pangging risang penganten sarimbit ing sasana mirunggan kapurwan siaganing penganten kakung saking sasana Tepas Wangi dalah sasana Palereman Manjing Sasana Mirunggan wedharing pangandika saking Kang Samya Mangun bebesanan kapurwan saking Bapa Haris Ibu Sri Juliati sinten to paraga ingkang hanyariran dwaraning kandha datan sanes inggih Ki Dalang Wahana Ki Dalang kawentar ing bumi Nuswantara Jepara Bumi Kartini wonten ing wedharing pangandika saking Kang jumeneng wigatos sing sedya Bapa Santosa lumantar duda kang pinarcaya jalaran pana ing budaya inggih Bapa Ngarsa pinangka dados tepa patuladan ing madyaning bebrayan sumene sawetawis dalah santun busana ingkang ing mangke kajengaraken Sang Suba Manggala Bela Basuki ngantos kirap manjing ing sasana pahargyan panutuping gelar upacara ingkang kinersakaken mawi mangastung Karabrata ing ngarsa dalem zat Kang Maha Kawasa. Mekaten para kadang kinasih kula ingkang kajibah jejering pambiwara Haji Kavi saking Payak Seluwak Pati. Makarya sareng sepisan kalian Adi Tara make up saha Adi Tara Mua karegengaken dodok shooting Duta Padma Audio Production Sound System cross musik atur panglipur menggah tom motret fotografer hangaturaken sugeng lelenggan Kandi Martika ngantos gelaring upacara paripurna nuwun. Para kadang sutresna budaya mekaten ingkang kinersakaken saking Kang jumeneng pigatos sing gati
wondene njumbahaken sasana pinuji manjinging risang penganten putih saking Palerman. Regenging swasana datan sanes gandaning puspa kang monco warna manjing angregengaken siaganing risang penganten putri. Gustinar buka wiwaraning sasana gya wiwaraning sasana gelaring upacara rikala samana sampun siaga ing karya datan sanes risang penganten putri ingkang sampun sawega ing gati. Sinten to jajaring risang penganten putri ingkang siaga ing karya lumarap saking sasana Palerman manjing sasana rinengga inggih datan sanes Roro Ayu Angelina Eka Friska. Sambating busana kang hangimba busananing penganten putri kang brasi sing budaya pating galabyar pating jumlorot lamun to cinandra kados lintang hasesirik anggen lumaku menggalu maksana risang penganten putri rikala samana alon-alon anjumbaken ungguling pradangga munya. Amucang kangenan denira lumaksana penganten putri awit anjumbaken kinelaring gendeng kang sampun samakta prasasat sakedheping netra kewala rikala samana risang penganten putri wus mapan manjing ing sasana agung. Dening rikala samana sasmitaning saking sasana tepas wangi risang penganten kakung Yaraka Bagus Alif Wildan Alwafi siaga ing karya enggal manjing pinanggih kalayan garwa kinasih ingkang sautara sampun siaga ing sasana priga wontening tata cara ingkang sampun kineresaken regenging lumampahing risang penganten kakung tansah kebaing kawilujengan njumbuhaken tata cara cinandi. Gya kandiku menyaremawa Prabu Kentar Winara Gandawita Sumrata Babarateja maya rikala samana risang penganten kakung wus manjing mapan ing ngarsaning penganten putri kang katemben siaga angrantu Raka Bagus Gya penganten kakung. Wontening rikala samana prapteng kanthi abenajeng samya abakka tingal jumbuhing swasana tandhaka ing wancilir sumadya gelaring upacara panggihing risang penganten sarimpit siaga ing karya manjing pinanggih pangiketing krates tenan risang penganten sarimpit enggalo njumbuhaken tali katresnan agung lumantar bebalangan gantal ingkang wus yoga awujud gondang kasih gondang tutur wus manunggal katresnaning risang penganten
Sarimbit. Rikala samana nyawijining gondang kasih dalah gondang tutur ingkang sampun kaayaan pratandha wis kapratitesaken panggih risang penganten nulya. Risang penganten putri tansah nyawiji kanthi jinawat astanira pratandha asung pakurmatan. Daya risang penganten kakung rikala samana badhe njumbuhaken ngemban dawing para winasis kabudayan luhur menapa to kang badhe pun ayahi datan sanes badhe mecah panggula wentahing bapa biyung. Rikala samana samakta wujuding penangan tiga ing bokor kencana kapurwan sumembah astaning risang penganten putih tumpap kang raka garwa. Nulya daya-daya enggalo ponang antiga rikala samana nulya tinapak padha pecah sanalika lumantar samparane kang raka. Pratandha wis mecah panggula wentahing bapa biyung. Dening Rara Ayu Angelina Eka Friska kanthi sabar sajroning wardaya atur pangandikaning sendika dawuh pangandikaning kang raka garwa kanthi amijin samerne kang raka bebasan tansah ngemban dawing ingkang garwa rikala gelaring upacara wijian sampun paripurna terus linanting astanira risang penganten putri lumantar sang juru sumbaga nulya keparengna jajar kanthi kebaing kaendahan winastan suka parisuka ingkang samya hamastani datan sanes inggih jumbuhaken katresnaning risang penganten Sarimbit anggenya ngayi tata cara ya gelaring ngadat Jawi kanthi kapurwan nulya rikala samana risang penganten Sarimbit kanthi sineban ing punang sindur winastan gula klapa preta yomyang seta abang dya kalawan putih ingkang hamengogati nulya jumeneng ngarsaning risang penganten rikala samana. Daya-daya bapa santosa jejering ingkang hamengogati anggendhong putra putrinira giya penganten Sarimbit kanthi kebaing rasa pangati-ati hawit paring pitutur luhur tumrap putra putrinira giya penganten Sarimbit wondene sang ibu ingkang hamengogati jejering namung ndherekaken bapa mapan ing wurining risang penganten Sarimbit winastan kanthi tuturi handayane gandeng wis prapting unggan kang tinuju rikala samana keparengna linolos wujuding punang sindur nulya keparengna bapa santosa lenggah ing sasana pringgo datan sanes keparengna angayahe karya risang penganten Sarimbit pinangku ing jenggoning bapa biyung jenggo kanan mewah kiring angayahi gelaring upacara baba timbang ya pangkon rikala sampun samakta ibu nulya atur pandangan ing ngarsaning kang bapa kados mekaten Pakne kados pendeta panjenengan mangku putra putrine to Pakne Bapa Santosa Nulya paring wangsulan ya wis to ibune ora ana winastan utawi pocapan ban cindhe ban ciladan awit putra putrina ya penganten Sarimbit wis karengguh jejering putra-putra priyangga wis trep antep padha bobote menika gelaring upacara baba timbang sampun paripurna nulya penganten Sarimbit jengkar sauntara saking palengganira inggih jenggoning kang bapa
paripurna sawetawis anggenya lelenggahan pinangku ing ngarsaning bapa dalah biyung wondene nandur lenggah tumrap penganten sarimbit ing sasana pringgo kanthi pocapan nggir lenggah jajar nggir kanthi suka parisuka wondene menapa to kang badhe pun ayahi penganten sarimbit lumantar sang juru sumbaga kanthi karegengaken anglaras moyo ngembang blimbing pocapane risang penganten sarimbit angayahi tata cara ingkang winastan kacar kucur tampa kaya kados dening rikala penganten sarimbit makarya ing madaning bebrayan pikole keparna kasuntak ing ngarsaning garwa kinasih ya penganten putri kanthi pocapan diajeng garwaning pun kakang kasinggihan Kang Mas iki munung kayanipun kakang Tampanala ya diajeng ngestokaken ngemban dawuh pangandika panjenengan Kang Mas wis katampi ing astanira risang penganten putri wondening kadhiraken sang juru sumbaga rikala samangka kersa jengkar sauntara risang penganten sarimbit marak sowan ing ngarsaning sang ibu menapa to kang badhe pun ayahi hanitepaken uba rampe kacar kucur ibu menika kayaning pun kakang nambut karya ing jagat raya pikole sampun pinarengaken tumrap kula monggo sak mangke kula titipaken ing asta panjenengan pun tampi ibu ger anakku Friska injih ibu ngene ya ger wis tak tampa apa kang dadi kayaning bojomu tanggung jawabing garwamu ger muga iki purwaka kang becik tumrap siramu sakloron datan ana kang rubeda samudayanipun lancar gangsar tanpa pambengger anakku paripurna hanitepaken uba rampe kacar kucur dening risang penganten sarimbit rikala sampun lurya kundur lenggah ing papan sakawit inggih ing sasana pringga kanthi menapa to ayan ingkang sampun samekta paripurnaning kacar kucur datan sanes tata cara ingkang sampun samekta inggih dahar walimah dahar klimah dahar kembul ingkang samya hamastane pangandikaning Raka Bagus Alifil dan Alwafi tumrap garwane Angel ingkang samya hamastane diajeng Angel kasinggihan Kang Mas apa kita anggonmu caos leladi marang pun kakang Cahayu Kang Mas nuwun sewu Kang Mas bilih ing dinten menika kula katemben saged caos leladi tumrap panjenengan Kang Mas senajan to namung sega kewala nyuwun gunging panapura Kang Mas ya wis aja dadi atimu garwaku sakyektos siramu wis kersa caos leladi marang pun kakang Cahayu inggih nuwun sewu Kang Mas nulya sampun samekta lumantar sang juru sumbaga jangkeping tata cara ngadat Jawi ingkang winastan ngunjuk toya wening Kang Mas ana apa to garwaku menika unjukan kagem panjenengan Kang Mas senajan to namung toya wening kewala ampun dados penggalih panjenengan Kang Mas ora diajeng mongkok manahipun kakang rikala siramu wis kersa caos leladi marang pun kakang dadosaken ing kauningan diajeng inggih Kang Mas mugi kula lan panjenengan saged sayek saeka praya kapurwan ing arim nika ngantos dumuging delahan Kang Mas sajak sampun tir padha irenge ya sir padha seneng risang penganten sarimbit wis makara sareng anggenya ngayahi dawuhing para wanasis budaya kados ingkang sampun samekta
Rikala samono tansah gumuyu katon tejaning risang penganten Sarimbit. Dening rikala samono kadang besan ingkang mijil saking sasana medana hadiningrat samakta rikala samono kepareng inggalo manjing jinawat astanira pratandha wis yoga ing karya anggenya ngayahi tataning upacara kang renompaka. Monggo Kang Mas Mbak Yu kadang pisan kinasih monggo kadheraken sugeng rawuh lelenggahan ing sasana biniji. Rikala samono jumbuh samudananing tata cara ingkang kinersakaken wondening titi wancining risang penganten Sarimbit rikala samono sampun dumuging titi adi laksana ngabekten Gya Sungkeman ngunduh wohing pakarti risang penganten Sarimbit tumrap bapa biyung ingkang samya mangun bebesanan. Rinujiting pahargyan ing ari samangke dadosaken regenging swasana pratandha ngayahi karya risang penganten Sarimbit marak sowan ing ngarsaning bapa biyung. Sampun hanampi dawing saking Sang Juru Sumbaga. Rikala samono nuluri sang pengantin makara sareng jengkar saking palengganira tumuju ing sasana inggih ing ngarsaning bapa biyung kaperwan saking ingkang hamenggo ganti. Dening kaperwan saking ngarsane sang ibu rikala penganten sakloron marak sowan kanthi pangandikaning Rara Ayu Angel ing ngarsa dalem ing ngarsaning sang ibu matur kados mekaten. Nuwun sewu ibu, kula matur kanthi tumibaning waspa panjenengan ing pangku panjenengan ibu. Nyuwun gunging pangaksama bilih kula ingkang putra menika dereng nate ndamel bingahing panjenengan ngantos dumuging samangke ibu saged kasembatan kang dados pangangge kang putra ing ari menika ngantos dumuging delahan dawuh panjenengan tansah kula rantu ibu. Ger anakku ger Cahayu, yen aku mono ora bisa paring apa-apa ger. Donya bondo kabeh kagunganing Gusti Kang Murbeng dumati ger anakku. Rikala samono nulya penganten putri matur ing ngarsaning bapa santosa kados mekaten. Bapa ingkang kula bekteni panjenengan bapa, yen saklaminya kula linaraken ing jagat Padang ngantos dumuging manji menika kirang subasita kula tumrap panjenengan luput salah manggen ing jiwa raga kula bapa. Mugi peparinging panjenengan Wursita wara panjenengan saged nyawiji ing jiwa raga kula bapa. Kados pendhita Bapa Santosa anggenipun paring wewarah Wursita wara tumrap putra putri kinasih ger anakku sakloron Angel Dalah Wildan. Yen dina iki ger Sriramu wis ngayahi karya lelumban ing madaning bebrayan yongger. Kahanan alam bebrayan mono sakyektos ora winates. Nanging jublu ing bapa biyung mungkir sekak aos sing karingkes dadi loro kahanane.
ana priya dalah wanita awan kelawan bengi menggah pakaryan ala kelawan becik nger mula babakan kang ala pendemana jero ing Bantala kang becik lakonana lumebet ing jiwaragamu nger menika penganten Sarimbit sampun marak sowan wontening samangke tumibeng marak sowan ngarsaning Bapak Haris dalah Ibu Sri Zuliati Raka Bagus Wildan matur tumrap ibu. Ibu, iya nggih anakku. Nyuwun sewu ibu. Yen kula dereng nate ngaturi tumrap panjenengan babagan kang becik. Tindak tanduk Subasita kang sae tumrap panjenengan ibu. Pramila lilanana kang putra mengku putri kinasih Rara Ayu Angel. Pandunganing panjenengan ibu mugi kula saged ngayahi karya tanggung jawab ingkang kula emban tumrap garwa sageta sembada mulya ibu. Nggih anakku Wildan wis tak pujekno apa kang dadi panyuwunmu nggih. Wondene kula matur malih Raka Bagus Wildan ing ngarsaning Bapak Haris. Bapak Haris, ya ger anakku. Kula nyuwun sangu Bapak. Mboten awujud donya utawi babagan bondo Bapak. Ingkang kula rantu datan sanes panggula wendah menggah pandunganing panjenengan Bapak. Ger, anakku ger. Sejatine kados dening pangandikaning Bapa biyungmu ing laladan kene nggih. Yen ana loro kahanane menika kabeh tumrap jiwa ragamu nggih. Pakaryan becik dilakoni kang ala tininggal sajroning Bantala. Mula nggih syukur bagi siramu mangke enggal pinaringan wujud golek kencana kang bisa tata jalma ya nggih datan sanes kijabang bayi priya lan wanita kabeh mun peparinging Gusti Kang Maha Kawasa ndamel endahing kasunyatan jiwa ragamu mangun bebrayan ya nggih ingkang nampi pituduh rikala samana Rara Ayu Angel kados mekaten pangandikane nggih Bapak. Kula ingkang nampi sauntara dawuh panjenengan andadosaken dawuh panjenengan menika dados tepo patuladan tumrap kula sekalian garwa Bapak. Ya wis nggih anakku. Awit bebasan pagesangan mono kados ning mampir ngombe nggih. Mula sing ati-ati. Aja lali samu barang pakaryan kedah kaporwan kanthi pandonga ing ngarsaning Gusti Kang Mordeng dumadi. Kados paripurna risang penganten Sarimbit ngayahi karya. Keparengna enggal manjing. Manjing minangka tata upacara kang jumbuh kalian kahanan datan sanes rikala samana risang penganten Sarimbit kondur ing papan sakawit kandi gelaring tata cara ingkang sampun rinumpaka kasamektaken gelaring poto keprabon ingkang sampun kaayan sampun siaga lumantar gelaring tata upacara keprabon ingkang sampun jinandhi. Para kadang kinasih menika gelaring tata cara ingkang cinandhi penganten Sarimbit wus jajar suka parisuka kunduring papan sakawit kados dene uler kambang lumakune kambang-kambang alon-alon tumuju ing papan sakawit. Lah menika kados dening pamunduting Ki Dalang Wahana nguler kambang
jumbuh kalayan kahanan. Indah Edi milangoni ing samukawis pahargyan kepraboning risang penganten sarimbit makaro sareng bapa biyon kang samya mangun bebesanan sayuk rukun karo kancane yen penganten sarimbit ya rukun karo garwane. Ayo yo kapidhangetaken wujuding ular kambang jumbuh kalian kahanan nyemek-nyemek swaranira jumbuh kalayan pasuraning risang penganten putri ingkang kawistara ayu ya Sulistya ing warni Kresna sayuk rukun karo kancane ya karo tukang fotone karo priase ya padha kadange ra ngono to. Ayo nyambut gawe kira gayeng to namung yayo ning rak regeng nggih tumrap risang penganten sarimbit neneng braja brambang sak sen limo ayo bangsa sen itu berjuang timen rahayu romo-romo ya ayo kae nyambut gawe. Wah, Raka Bagus Wildan, Roro Ayu Angel, saklorone dados jejodohan, nggih, ngantos ing demugeng delahan. Katitik Bagus pasuraning risang penganten kakung. Wondening Sulistya ing warni pasuraning risang penganten putri Bagus kalawan ayu dalah Sulistya tinemu sakjroning gelaring upacara pahargyan penganten. Rikata endahing ngungling pradangga munya saking sang juru Paniswara. Saro indah Edi milangoni datan ana babakan kang kucewani. Para lenggah ingkang satuhu pantesanuk pakurmatan. Gelaring tata cara panggih risang penganten ngantos titi mangsa lenggahing penganten sarimbit rikala paripurna ngayahi gelaring upacara panggih samangke sampun lenggah jajar kandi endahing kahanan supa pari supa kajugek sawatawis
ungling pradangga cinandi ingkang winastan uler kambang. Para kadang sutresna milaya sampun sawetawis Bapa Biyung ndherekaken regenging panggih ngrisang penganten.